ITS ki apa? Ayo, ITS ki apa? ITS apa? Ngerti kok. Coba nek pancen Institut apa sa wis budek celat. Budek celat res maca sih. Institut. Nah, institut. Ayo, iki bejo. Dek ben kae tau muni. Apa kuwi artine? Institut ngono. Institut. lambene sak ngono ki lho, aku sak ngono padha dalange ya sak karo dadi aku melu-melu e. Institut napa? Teknologi. Heeh. 10 November. 10 November nganggo P. November. Nah, iya. No. Ora nganggo V soalnya ejaan KBBI. Oh iya, November. Kadang kuwi tok tak omongan ejaan KBBI. Jenengan ngerti po? KBBI yo ngerti. Apa? Apa KBBI? Uncal-uncalan iki. Sesama goblok gak wis. Sesama goblok cengelmu. Kita itu sama. Ya diaturake mboko siji. Ya. Sapa dhisik, Mak? Iki anu anakku wedok sing cilik meneh iki. Mbak Lintang Kairo. Ya. Pendak-pendak awak dhewe sowan ning Jawa Timur, Mbak. Ibuke iki mesti ngebel, bapake mesti ngebel. Ya. Mangke Mbak Lintang Kairo tumut. Monggo. Aku nek karo cah semene iki ajar nginden seneng. Ya. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu. Masih imut banget. Pinter bocah wisan. Iya. Nggih sopan Mbak Lintang Kairo. Kelas berapa Mbak Lintang Kairo? Kelas 5 SD, Kak. Kelas 5 SD. Oh iya, kok udah sanggulan itu disanggulin siapa? Disanggulin Mama. Oh, disanggulin Mama. Biasanya pakai batik, sekarang sanggulan ya keren loh. Iki penerus-penerusmu iki. Kowe situ nek do tuwek-tuwek. Wis mulai mekar. Ya. Iya. Ya, Mbak Lintang Kairo mau ajeng nembang napa? Nyekar napa? Niki kutut manggung nggih. Hah? Kutut manggung. Kutut manggung. Nggih. Waduh, kutut manggung semono ki rung metu wulune, Nak. Ya ora apa-apa. Ora metu wulune ning sing penting nganggunge apik. Ya. Kaya ngapa ora apa-apa, Mbak. Ya, tak nehi wektu pokoke kanggo sampean. Ya. Dibawani mboten? Nggih. Ya, coba. Hebat banget, suaranya bagus. Sindenku wis KO kabeh. Kutut semene kok suarane apik. Yes. Nafasnya panjang ya Pak Seno? Panjang. Keren. Ya. Aku ora iso mikir nek cah semene iki malah nembang kutut manggung atiku keloro-loro. Kok keloro-loro dos pundi? Anakku telu wis ora ono sing nembang blas. Sing barep wis nang nggon musik, Piano. sing lanang nomor 2 tak tukoke wayang malah mancing. Mancing. Sing nomor 3? Sing nomor 3 gaweane karo sing ngene. Apa kae? Oh iya, entah. Wis anggere. TikTok. Bapakne teko wis entah. Rasane kaya kepengin ndek anak meneh. Ya meneh kok meneh. Terus Paraku Arso
Iya. Malah kadang kala sing gerang-gerang sing wis tuwa-tuwa ki nek kon nembang kutut manggung, wah kuno. Blak, apa jenenge? Medhok, blagu. Iya. Iki bocah semene kok, wah. Marai keloro-loro atine ya. Iya. Aku nek weruh cah semene iki pengen mbrebes mili nek weruh cah semene nembang. Iya. Aku nek weruh cah semene nembang ya kepengin mili. Mbrebes mili. Gayane kaya arep ngajari ning blokon. Nyapa? Oh gayamu ning Surabaya Dela kok. Aku anggere weruh sing do. Ama ana sing le tuku iki nang ndi? Nang Embong. Lho, batinku tuku kok ning Embong ki apa nek cara ngene dhewe iki? Embong napa nggih? Embong ki dalan. Embong dalan. Heeh. Ning Embong. Terus, Mbak. Monggo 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 ya buat sangu sekolah oke to sing tersentuh hatinya kok kula mboten nggih waduh kowe lagi di sekolah lho Pak kowe lagi dicukukke nang ngisor kuwate serandal monggo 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 mbok wis meneng.
Kula mboten, Pak. Oh, nggih, mboten napa-napa. Aku iki upama kutut. Kowe nek dijejerke karo Mbak Lintang wis kalah jor. Kalah ya. Ah, ulumu tok sing jrawit-jrawit. Kon manggung ning ramuni-muni. Iya, terus ya Mbah. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Coba mlebune nganggo iringan no. Ya. Nggih. Alon-alon ya. Piyai sepuh to suarane. Iya. Omben. Ya, nggo salah meneh. Ora. Omben. No. Gelem bengokno. Wah, luar biasa suarane. Iya. Ngerti aku mau ora nggawa sinden. Wis ngejak Mbak Lintang iki ya wis malah wis awake cilik ora ngenteni pangan. Sinden kuwi wong buah-buahan nggo Pak Dalang ya wis saut. Men kari gedang siji we mlenyek itu. Yo. Pakan no hatta pakan Mbok do ngrungokke, swara iki apik lho. Malah ana sing raine dikuwas barang. Cetha ana piyai cah cilik nembang apik kok malah raine dikuwas. Ya. Matur suwun, Bapak. Heeh. Iki ya pinter iki ra diteruske bareng karo dhuwit. Wis nek wis manuke kutut duwite mengko. Ha kok matur suwun nggih, Pak. Lah apa-apa nak ya? Nggih. Manuke kutut Dua
bola bali nganggo mandang kowe ya iya wah bocah iki sok umur 40 dadi sinden terkenal no awak dhewe mbok isih mbok ora iya upama isih ya pare pingkare ndelok radio ngrungokke radio karo ngerti anu apa jenenge sing nyiarke muni ini Ibu Lintang Kairo terus angan-angane awake dhewe walah biyen tau melu awake dhewe dik jaman cilik iya ya Mak dan nyenengke pokoke budaya iki nyenengke ana iya monggo terus Mbak neno Dewa Tirta kaya le nyolah swara isih dewa iya nganggo jenggit Dewa Mas ngendang ya kurang ajar. Iya. Iki deg-degan ini terus engko ngene Mbak, iki rak modele bunyani dindeke ngene iki. Duh, aduh, lae wong bagus. Hop. Yen tan waro sedina kaya setahun rampung. Terus bayaran. Ya. Duh. Nah, ora usah wedi. Aduh, wis mangniroke kula. Aduh, alai wong bagus. Cerdas lho iki langsung iso lho. Nah, iki terus ending. Neno, monggo. Wangi ya layang mas kutat manggung batas hati. Wah, luar biasa. Wah, aku dadi nek arep nembang aku ya dadi wedi iki. Ora, wis saiki ora usah komentar werna-werna. Kowe nyawer ora? Aku nyawer wah. Oh, cak tipis yo nyawer aku. Nyo, aku nok iki nok. Saka Pak Sino nok. Nyo, tampani. Wis Oh, ilang. Wis. Sike. Ayo, sike apa? Sabar. Sike dudu sithik. Oh, sawer no. Oh, cah tipis. Semangat ya, kudu sinau terus. Besok kalau kamu udah besar ya, ini besok lihat 100 tahun Indonesia merdeka ya. Besok di tahun 2045 Dek Lintang Kairo udah jadi pesinden yang hebat. Terima ya. kasih. Harus bisa loh. Iya. Semangat, jangan kasih kendor. Enggak. Iya, sekolah ya semangat. Sekolah juga semangat. Kaya Mbak Elisa kuwi S2 psikologi, Nggih. meng trimo dadi sinden. Iya. Karena dhek cinta budaya. Iya, jangan diremehkan. Iki sesuk larang bakale sesuk. Ayo, Budaya iki sesuk. Nggih, wis sesuk bapak ibumu meng kari lungguh nang omah wis mlebu metu mindhet. Entuk duit pira Lintang? Nggih, matur sembah nuwun. Lenggah. Nuwun Mbak Lintang. Ayo dol nyawer ora sinden-sinden kuwi, ha? Ora do ting pendonong mripate. Kowe nek weruh cah semene iku kudu memberi semangat. Satu-satu ora apa-apa, kok men semangat. Ya wis ora apa-apa. Aja dipaksa ora. Lah wong iki penerus-penerusmu kok ya ora apa-apa ya, Mak. Ya. Lenggah kono sik lumayan pendapatan ming sak utut manggunge. Wah.
Mayan ya iso nggo sangu sesasi kuwi. Turah malah ya. Karo nggo nempur barang. Ya. Ayo ganti Mbak Ika monggo. Mbak Ika Swesti kathah pamundutan. Nggih, tak pilihke Mbak Ika. Ya. Sing nyekar keparenge Mbak Ika iki mau. Oh iki Mbak Ayu. Ya. Oh rengu tembang anu langgam rengu. Mbak Ika. Ki kadung tresna iki Mbak Tatin. Oh iya. Werna-werna iki no. Ya, Setya Tuhu. Mbak Ayu Purwalestari, ya. Sesideman Mbak Ika, ya. Nggih. Kula sik napa, Pak? Sakaremu, ya ngaturke rengu ya kena, sesideman ya kena, ya. Sesideman nggih. Heeh. Nggih. Kancani ya, Sa? Nggih. Wah. Siap. Wong Isin bar Dik rintang iya mau suarane apik banget ya. Apik banget. Awak dhewe ra sepirone. Aku ora iso. Ora apa-apa, orang le dadi sinden ya wis ketuan. Ayo. Iya ya, Pak. Mikir ya. Le latihan wis ketuan ya. Ya ketuan awak Nah, dhewe. ya nek bocah iki anggere wiwit semene iki dididik sesuk gedene luar biasa. Nggih. Ya, medeni kok. Tenan. Malah ora ana wong nanggap. Ayo. Ora ana medeni. Ayo. Yo, monggo. Nggih, sesideman nggih, Pak. Ya. Ya. Wiwitane Ya. Saking Gunung Kidul. Ya, Mbak Ika saka Gunung Kidul. Heeh. derek sang beke priya bagus Kang olah kang olah budaya Gunung Kidul iki nek cara nek ning Yoja sumber-sumbere sinden suarane apik-apik. Lah kono pakanane walang. Ayo. Ngaro ya walang karo swara. Lho pengaruh kuwi pengaruh ngersi tenggorokan. Waton Oh. sutange ora dilangi. Oh tadi sak sikile. Sak sikile tadi. ngawur Pasene blusuke. percaya kowe. Ayo percaya aku ayo pengen suarane apik. iya iso mangan walang sak Iya, sutange ya sak sutange. dijamin Isih urip apa ora? Urip Yo, apa mati? Wis digoreng, dimasak digoreng. ya, dimasak. Wis anggere sinden loro omongan ki kaya wong dasawisma. Iya, ya wis meneng wae sa kabeh muni. kabeh ki kalih ngendi sing muni Ayo lambene wong loro iki muni kabeh. Ya. Sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayungyon. bendera terus kayungyon slendang kuning kang saking wukir Swara kurang swara kurang pramana ning wasis ngungrum angungrum marang bendara
nenone Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman luweh becik paten apa timbang perpisahan liwat liwat kinjanging alisku teruske monggo Mbak Ika karo Mbak Elisa ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukake pasang isine kowe yo yo
Ika karo Mbak Lisa. Ya. Assalamualaikum bucange kagem Ki Sena Nugroho enten salam saking SMKN 12 SMKI jurusan pedalangan. Oh ya. Nyuwun lagu Podang Kuning. Wah telat iki teko Mas iki. Sampun mau. Wis ngarep mau ya. Wah iki anak-anak pedalangan SMKI Surabaya. Ya. Matur sembah nuwun. Karo iki nek ora kleru capet-capet gandeng wis nuwun sewu saya sepuh apa ya? Bener apa ya luput pepundenku. Pepunden dalang ya Mas Bin Liyong sing kepareng rawuh ya. Ki lenggah ning pinggir kono. Matur sembah nuwun. Ya kepareng rawuh. Wis. Pokoke nggus rawung wae no. Ya pancen bener. Ayo Tin, gentenan Tin. Ya. Ya, dadi penggemare kathah niki ten mriki. aja minder dadi lemu budhek wis tekan Surabaya. Ayo. Nggih, matur nuwun nggih, Pak, nggih. Dadi kula terkenale budhek mergo jenengan to. Ya ora wong ya nyatane tenan kok. Tenan kok. Nggo iki. Oh, nganti apa ya? Apaan sih? Kae mesti penggemar YouTube nganti ngerti kata-katamu. Terus ya. Apaan sih? Iya, cah kok kemayune. Nah Iya, nek wong wedok ya kemayu ngono. Nah iya, ning ra ya ora kebangetan nganti oke sing do gemes lho. Gemes. Napa nggih? Ana sing ketemu karo aku penggemar ki, Pak, tapi pun teko dereng. Mumpun teng transit ta ngono. Ajeng napa ajeng ngamplengi. Soale Saking gemes iki iso uga ngantem ngampleng ki saking Jiwet. gemes ki jiwet nyetot. cetot. Ngono. Wis saking gemese. Masa ngono. Ya, ki ana sing nyuwun kadung tresna. Nek liyane do tak bukai, nek nggonamu ra tak buka nyo, soalé kowe sinden terkenal cerewet. Iya. Bahaya aku nak didongake sing Amplopmu tak buka aneh-aneh ya. mesti rame. Nyo kek ki sak. Ya Mbak, iki ra dicowok aku reti mau jerone padha. Wes, Kok ana yakin. mangewonan bareng iki, Pak? Oh, dijeli mangewonan ya. Ah tenan ora. Salah meneh ta aku pisan. Lah iki lho mangewonan lho. Sing jeneng nek ning jero amplop ki diparingi sawer ki sak. Bebas. Iya, tapi ini amplopnya kok enggak dilem ya? Apane? Amplope. Kuwi dikletek lim-liman desit banget kowe. Lah, berarti mau iso dijuka. Wis amplop ki saiki modele kletekan srit ngono terus ditemplekke. Lah nggih, berarti mau jenengan njupuk ya? Nek kowe ora dikletek berarti ora lim-liman kok. Nggonamu dodol amplop lim-liman kok. Dadak didilat ngene iki ya. Lawasan ya amplop. Maksudnya niki kok ora dilem ket mau ngono lho, kan iso dijukuk ngono ro dalange. Ah takono sing ngirim kok takon aku. Sekedap kula nggih oleh apa ki jenenge? Apa? Request. Pamundutan. Pamundutan saking Mas Wisnu, teknik perlengkapan. Perkapalan. Wah, kowe iki siji bodhek loro ra iso maca. Isin aku. Apa sih? Oh iya. Apa sih? Ki atos. Nek kowe Alisa ki atos. Lek ngonekke ning ngarepmu lho. Kowe siji bodhek. Ya Wis ra iso isin iki. maca. Tenan ra, bener ra, coba. Iya, apa diwaca jajal. Di Mas Wisnu teknik perkapalan. Tahun? 99. Oh. Nyuwun tembang. Apa? Lewung nopo gembira logo Mbak Tatin plus Mas Solikin. Oh, Kirim Mas. salam kagem alumni teknik perkapalan ITS, khususnya unit kegiatan mahasiswa karawitan menawi taksih enten. Menawi taksih enten berarti ya diragukan iki. Ya lan ngaturaken Dirgahayu ITS kaping seket songo. songo. Ya. Vivat iki apa ya? Mbah. Aku ora reti Vivat. Apa? Vivat hidup. Vivat hidup ITS. ITS ki apa? Ayo, ITS ki apa? ITS apa? Ngerti Masa kok? dikandani lho? Coba nek Ayo. pancen. Institut Apa sa? Wis budek celat. Budek celat res maca sih. Institut. Nah, institut. Ayo, iki bejo. Dek ben kae tau muni. Apa kuwi artine? Institut ngono. Institut. lambene sak ngono ki lho, aku sak ngono padha dalange ya sak terus dadi aku melu-melu Institut napa? Teknologi Heeh. 10 November. 10 November nganggo P. November. Nah, iya. No.
Ora nganggo V soalnya ejaan KBBI. Oh ya, Yo. November. Kadang kuwi tok tak omongan ejaan KBBI. Jenengan ngerti po? KBBI yo ngerti. Apa? Apa? Apa KBBI? Uncal-uncalan iki. Sesama goblok gak usah. Sesama goblok cengelmu. Kita itu sama. Dogelon ning kene. Lho ya ora, aku SMA kok. Aku tak akoni nek lulusan SMA. Nek kowe apa? Iki Wis sarjana S1 lho. Iya. Wis sarjana lho. seni. Nggih. Lebih di atas saya lho. Lo Iya. kan tidak menjamin untuk kepintaran. Kowe wis nulis lho. Aja nganu kowe aja selak. Kowe wis nulis skripsi berarti kudune ngerti KBBI. Ora e. Lah, skripsimu tuku. Ora lho wis. Aku men goblok wae apa. Dikandani. Iki gemes iki. Adine gemes. Aku kan terkenal goblok ora apa-apa goblok budek apa meneh. Bodek, ra iso maca. Celat. Celat. Ora deng. Apa Sing sih? penting cantik dan menggemaskan. Ya toh. Ning japrut gaweane japrut. Aku Kon kan senyum, kowe mbok jajal senyum. Nek foto ki ra iso senyum lho, Pak, nek selfie. Apa? Selfie ki sepaneng. Takon senyum, rodo senyum ketok untune Siti. Ra iso, tetep aku jajal kon. Cepet jajal kowe guyu, Apa? Mbak, guyu. Pani pira bayar aku Wah. piye? Pak Wani. Anak aku mbok rasudi. Lah apa? Amin kon guyu kok wani pira. Lah ya aku kan Ambok jare medhep wong edan kan cekakaan ra bayar. ora lah. Malah bahagia ya. Jare terkenal judes ya biarkan saya nggak usah senyum. Ya, ya wis kuwi ciri khas dhewe. Ciri khas ya. Yo, diaturke kadung tresno engko mbira lukane gara-gara Oh nggih. liwunge engko bareng-bareng. Oh nggih. Lah Mas Oli kan nggak ada kan? Engan iki ngono. Eh? Wah. No, Pak. Kadung tresnane gak diwiwiti. Oh nggih. Wong aku ki omongke cetha kok ae ora. Ngono nek dunake budhek kok ora gelem. Lah ya ora jelas lah omong kok. Ya jelas kok ya wong. Mau ni piye mau? Kadung Kadung- tresnone gak diwiwiti aku Iki lho. krungu lho. Ya. Ah. Ora mulai. Hah? Ah. Kowe ra gelem ngrungokke. Oh, kowe ngerti kok. Iki yo ngawur le ngartek. Kalian sekongkol ya, kalian ya. Oke, nggak apa-apa. Ayo. Sekongkol. Untuk setongkol. Rina wangi. Apa sah aku dikeplok Isa? Ya seneng. Bingungan iki wis bodek bingungan. Ngeploki duduk kowe doro duduk ning seneng memberikan apresiasi terhadapmu ngono lho. Oh, apalah artinya? Tepukan tanpa saweran. Ya. Ayo kowe uteke duit wae malangane yo. Bodek. Nek ra butuh duit kowe butuh ora duit. Ya butuh ning Lah rasa iya. ngetok-ngetoki. Ya ora apa-apa, nek ra ngeki ya bangetan tenan kok. Tanpa Tanpa dar, tanpa nindra, kayung nyun marang slirane. lho ana sing Riko Westin, Napa, Pak? kengko kowe dijak Fragmen ketoprak loro mendut karo Wiraguna. Oh, Sing nggih. dadi Wiraguna Pak Kunto Alsid. Pak Kunto Kalsit. Heeh. Terus barene Oh kisuwanmu mboten sios. Ha iki apa lumantar WA iki apa sing Oh, diaturke? nggih. terus enten kata-katane mulih mboten? Ra ono. Ora ana. Berarti blok kuwi blok. Oh iya. Tansah kumawanging netra. Ning yo nek memungkinkan wektune. Nek ra Nggih. memungkinkan diaturke gara-gara ora Nggih, masalah. kula manut mawon, Ya. Pak.
ana Jero arep blusukke ya. Seneng nek aku kleru. seneng soalnya sing kleru aku terus. Sekali-kali kowe sing kleru. Mau wis e. Institut modern. Jero ati kadung tarasno tan liya amung sliramu satemah lara ya lamat wis monggo
Ya wis ge. Bali nggone. Ora leman. Iya. Wis entuk mau. Sing urung tak keke nggone Ika iki engko ndak dinesoni aku. Iya. Aja kuwatir Kak, iki tak tumpuk nang kene kok. Iya. Ya gentenan. Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Lali janjine langsung kemawon. Ya. Mergo wektune wis saya wengi engko ndak lakone ora kecekel ya, Nak. Ya, mengko pamundutan lagu-lagu liyane diaturake nggon goro-goro, mesti rata. Ya. Ora usah kuwatir. Ya, Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Dalu, Pak. Heeh, wis ora usah halus-halus ngono kuwi aku wis paham karepmu. Napa lho? Oh, lah. Napa niki? Alah, ndak. Alah, Jan. Kok repot-repot lho ya. Tukon bobok, biasa. Tukon bobok, tukon pilis. Lari. Untung madhep rono. Ya. Lali janjine ya diaturake monggo, ya.
payu, aku ra entuk. Ora entuk. Iya, aku len joget tenanan padahal lho. Joko tak naik voucher. Oh. Vouchernya santai mau. Loh, iki ana neh. Oh, isi ana meneh. Kanggo Elisa. Oh, oke, siap. Pundi? Voucher apa kuwi? Menginap gratis. Oh, tenane? Ning endi? Polres. Wah. Senengane sembrono ora. Ya, maka. Jancane kowe ning bali nang gone. Wes. Terus apa wengi kok Pak. gendut-gendut? ketonto, Pak. Oh, ayo. Nggih, niki sampun. Wah, keringetmu ngati. Wah, nggih niki kula tenanan olahraga niki. Tak sawersa. Ngono kuwi lho dadi bos iki panutan ya, kudu ngono. Kok mung siji? Sesuk bali 150. Ya tompo berarti nih aku nih. Ya wis. Ya matur sembah nuwun, Pak. Sampun niki. Wis. Nggih kula ngaturaken riyen niki tasih wonten Pak Bambang lho, Pak. Pak Bambang. Oh, yang Wakil Rektor 4. Wakil. Iya, Wakil Rektor 4 ya. Dari jauh-jauh dari Amerika loh. Amerika mendarat demi nonton Pak Seno. Nggih, matur Ya, sembah nuwun. terima kasih masih menunggu limbuannya sampai selesai, Pak. Ya, doanya untuk ITS semoga dapat menjadi universitas yang penelitian dan inovasi kelas internasional. Semoga bisa jadi demikian ya. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Slendro. Matur sembah nuwun. Ya. Apa sah? Iya. Ya. Ya diteruske dhisik critane. Kok ndak kabes turon no. Ya kokean leguya ndak malah ora prayoga. Ya. Tansah marmaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen dalang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyung pindha pesating sumbana ora ta kaya mangkono. Datan kalita ing mapan wonten telenging negaring Ndrawati. Nena gandha kawusa ingkang lumampah tuwin lumajar. Katingal girang penggalipun nggih Raden Samba ya Raden Kusuma Kilakrama. Sangyaning Prawadyabala Mandekata lawan Bindi pasor tambur myang suling pepandhen daludak pasor tambur myang suling pepandhen daludak
ing mana ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Kakang Mbok, aja gelo rasamu aja sedih. Dela angka samba penateng ana ing gedhong gedhah ing mapanane negara ing Traju Trisna. Apa ingkang dadi sarana nggonku bakal bisa mecah gedhong gedhah. Ingkang wis diwenehi daya kekuatan dening Kakang Buma dina samengko bakal kasembadan. Sak pecahing gedhong gedhah. Kakang Mbok bakal ketemu karo aku, Kakang Mbok wis ora iso sinuyudan maneh. Rasa kapang jroning ateku ingkang persasat wis ndrebala sak gunung gedene, Kakang Mbok. Aku ingkang prapta, aja sedih rasamu, Kakang Mbok Agnyanawati. Gumulung mangrempak ing wadya makiri rera nanggana magawe gelarira wang-wang ira wang-wang Kakang Mbok Agnyanawati. Apa Kakang Mbok mireng nglawan aku? Raden Samba. Kepiye munggo kabare Raden dene Raden nggone bakal mbudidaya ngupaya senjata cakra lan Kyai Nenggala nggone bakal bisa kanggo mecah gedhong gedhah ingkang wis pinaringan daya kekuatan dening Sinuwun Prabu Setija Boma Narakasura. Kakang Mbok, aja kuwatir rasamu, aja bingung pikirmu dina samengko Kakang Mbok bakal ketemu karo aku Samba. Tobat kaya ngapa bungaing atiku Raden Samba. Dene dina samengko Gusti ngijabahi sarta menehi kekuatan nglawan Raden Samba ngene bakal bisa mbedah wujuding gedhong gedhah iki. Mula ora usah dadak sangga rungki Raden tumuli gedhong iki pecahan lan Raden kelawan aku bisa sak pejagong Raden. Niatku ora mung sak pejagong nanging ya nambani rasa kangenku. Rasa kangenku marang Kakang Mbok Agnyanawati. Aku kelingan nalika Kakang Mbok Agnyanawati didhawuhake dening kadangku Kakang Setija Boma Narakasura. Ingkang nalika semono ana adicara sungkeman, lha kok sing disungkemi Kakang Mbok dudu garwamu Kakang Boma, nanging nalika semono kowe sungkem kalawan Samba. Malah tratapan atiku duk nalika semono jebul kuwi kinarya pratandha. Yen to sejatine Kakang Mbok Agnyanawati kuwi wis nyimpen rasa tresna kalawan Samba Wisnubrata. Raden Samba mengko perkara nggone bakal nglairake pangunek-unek luwih becik lamun to gedhong gedhah iki wis mbok buka sarta wis mbok pecah nganggo daya kekuwataning senjata cakra lan nenggala. Mara gage enggal bisa sak pejagong Raden. Yen to pancen kaya mangkono padha karo rasaku go adreng kaslak lan kepengin nata ning rasaku pinanggya kelawan geganti lan ing atiku ngasokake rasa tresnaku marang Kakang Mbok Agnyanawati. Ya. Muga-muga bener apa kang dadi ngendikane Kakang Mbok Agnyanawati. Gedhong gedhah iki mung bisa dibuka selana kekuwataning senjata cakra lan Kyai Nenggala. Tak percaya nganggo pusaka wong tuaku sakloron muga-muga bisa kasembadan penjangkaku lan kekarepaning Kakang Mbok Agnyanawati. Ing
tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana eling-eling pusaka panggraitane tan prabeda kaya menungsa barang dening mangke kaya wis weruh marang kodrat lakuning Sang Wisnu Brata ya Sang Samba mila kinarya ambedah wujuding gedhong gedah ingkang kinarya pakunjaranipun Sang Hagnyanawati kineprokaken wani dening Raden Wisnu Brata ya Sang Kusuma Kilat Maka satemah pecah punang gedhong gedah ambyar dadi sewalang-walang ewadene kalaning jagat gayaning para dewa pusaka kekalih bali marang Nata Ndarawati tuwe Nata Mandura kaget nggih Sang Samba Wisnu Brata wae tangisku iki dudu tangis sedih nanging tangis ingkang kebak ing kabagyan munggo wis kelakon sapejagong karo sampeyan Raden Kakang Mbok aku semono uga ya senadyan tansah gawang-gawang ana ing padoning netra gumana musik ana ing atiku nggonepun Kakang karo Kakang Mbok kuwi padha-padha nglakoni tresna mongko tresna ingkang tak lakoni karo Kakang Mbok Hagnyanawati kuwi nerak pacak nerajang perbatang tegese aku ngrusuhi karo garwane kadangku tuwa nanging kaya ngendikaning para sepuh yen to tresna kuwi pancen wuta tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci tresna kuwi ora iso dipenging tresna kuwi ora iso diduwa tresna ingkang wiwit Kakang Mbok ngaturake sungkem kelawan Samba nalika semana mung ndak peta ana telinging ati nanging jebul saya suwe saya ngrembaka saya suwe saya gedhe nganti wis ora kuat ngampah marang rasa kapang, rasa kangen. Wekasan aku nekat nganti wani tekan Traju Tresna angewat kelawan garwaning Kakang Bima. Wis ora usah dadak disebut asmaning Prabu Bima Narakasura anane ning kene ming Samba karo Hagnyanawati. Kakang Mbok mestine ora usah nyebut Kakang Mbok ingkang kudu duweni tata krama jejering wanita Raden Samba samangke sampun katingal bilih keplok mboten asta setunggal nanging asta kalih menawi wonten suka lilaning penggali monggo kula kanthi manjing wonten ing patenggan supados sampun boten wonten abdi ingkang prisa Raden. Wah. Bareng
Kakang Mbok Haknyonowati sepisan malih sampun mawi tembung Kakang Mbok Haknyonowati ngaten kemawon. Iya Haknyonowati. Bareng sira matur ingkang kaya mengkono kaya lumaku ing wanci ketiga ngerak angagak-agak. Monggo ora ana tetesing ngembun. Dumadakan aku weruh wujuding blumbang ingkang kimplah-kimplah banyune tumuli kumudu-kumudu angokop marang toya wening mapan ana ing balumbang mau. Yen to pancen wis nuju prana kelawan penggaling sira Yayi Haknyonowati, ayo. Wis ora ana sangga runggi meneh. Wis ora ana rasa tida-tida walang ati jroning ati. Ndak derekake manjing patunggon. Menapa ing dados kersa paduka badhe kula ladosi satatanipun kula ngladosi dhateng jejantunganing ati Raden. Kembang popong terate bang rerayungan loma lengkung tumalong urmambat wetyan wis semu kang mawor raras
ngapunten Raden teka panjenengan sajak kuwatos saklebeting penggalih mboten jenak anggenipun lumampah sareng lawan Kang rayipun Hagnyanawati. Wah, lah kok ora kaya adat sabene kok atiku kok tratapan ya Hagnyanawati. Tratapan kados pundi? Lah ya wong pendak-pendak Sirayayi ketemu karo aku iki mesti ning njaba. Ning iki mapan ana ning negara Trajutresna. Mula pendak-pendak ana swara kuwi aku terus maksir. Pendak-pendake ning swara ki atiku mak tratap. Mengko gek-gek ning Wadyabala Trajutresna ingkang weruh kelawan kahananku ingkang kaya mengkene iki mula Blakasuta atiku ora jenak, atiku ora tentrem. Lha kersanipun kados pundi? Lah ana kene iki ditanting kekuwataning Samba. Yen pancen aku kuwi gedhe rasa tresnaku ya nadyan ora jenak, ora ayem, ora kepenak nggonku nglakoni ning kudu tak kepenak-kepenake mergo yen upama aku ninggal Taman Trajutresna iki mestine bakal ora ketemu kalawan Sirayayi. Inggih. Nek ya wis ben. Wis ditekati wae. Upama ana sing weruh mestine mengko ana cara dioyak terus dicekel. Mengko tak oyake, tak cekele, tak paringane brana picis supaya nggo mbingkem cangkeme. Aja nganti kandha karo sapa-sapa. Menika ugi langkung prayogi. Nanging menawi langkung tentrem, kula sampun matur menawi monggo manjing wonten telenging patenggan wonten ing papan pesarean. Menika langkung sekeca Raden. Tegese piye kuwi? Mapan wonten ing patenggan wonten ing papan pasareyan lajeng korinipun mangke dipun nep utawi dipun tutup badhe boten wonten ingkang mrisa. Kuseta yen ana wong loro wedok karo lanang ning nggon sing ora weruh wong kuwi jarine mbebayani mengko bakal ana iblis ingkang bakal mbisiki karo atiku ning pancen ya iblis kuwi tak suwun supaya ndang teka. Omeng ngarep ngono kok dadak klewo-klewo. Tur inggih nyatanipun kula sampun ngaturaken menapa ingkang sampun kula raosaken. Kula menika mboten gadhahi tresna sekedhik kemawon kaliyan Prabu Setijo. Sedaya katresnan kula menika kasok wonten Raden Samba Mila. Samangke menawi sampun mapan wonten ing patenggan panjenengan badhe menapa kemawon kula namung tansah nglanggati tuwin ngladosi kepareng paduka Raden ing umyang gumura sarengganing para wadyabala mandheka dolawan bindi Bosor tambur miyang suling pepandhen dalu dak. Wis suwe. Wis suwe nggonku ngrasake rasa kapang, rasa kangen. Jroning kangen yen ketemu karo gegantilaning ati kuwi ning diajab pancen mung kudu kepengin nindakake karonsih tegese campuing priya lan wanita. Hagnyanawati. Mumpung iki wektune isih ana kalodhangan ingkang mirunggan sarta iso digunakake. Ayo to. Tentremna rasaning samba, buktekno katresnanmu supaya kangenku iki sirna saka jroning ati wekasan ora mbanda marang uripe Samba Wisnubrata. Monggo Raden menapa sakersa paduka badhe kula ladosi Raden Sopaladala.
Jagati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Misikan Magulingan 5 Radal suwe nggonku milang-miling ana ing telenging taman negara ing Traju Tresna merga aku mambu gandaning menungsa ora bejo temen uripe ami sundha teko aku weruh kanan ingkang kaya mengkene ora putri Traju Tresna Prameswari ingkang ora isa dadi patuladan ingkang ora isa dadi panutaning para wanita sak negara Traju Tresna la kok dadi laku bedang ora pangling kadange taruna sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura Raden Samba ingkang wani angewat garwa Prameswari Traju Tresna wah dadi atur ngersaning Prabu Setija sumbar lindhu bumi kunjing kumaludha kuntur katup membak penyu kang kumambang jagat wasisaning Ubathara wayah-tur jagat paman pandrat nyono wonten dawuh nggih sawetara sowan padha kandhirarja sapraptanira paman tansah pinayunganing kawidadane ring sambikala nggih Adipati Yayagriwa prayogakna lho nggih sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang abdi pun Yayagriwa Maudara prayogakna nggih sinuwun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara paman wonten dawuh sawetara nggon ingsun mapanake ya kuwi Yayi Hak Nyanawati mapan ning gedung Gedhah merga temeka tak wahyane mangsa kala dina iki nggonku
mangun bebrayan kelawan Yayi Hagnyanawati teka durung ngantuk jati ning pemarem sarta durung ngantuk sak tataning wong lanang ingkang diladeni dening wong wadon. Inggih. Nanging saka gedene rasa tresnaku marang Yayi Hagnyanawati. Aja nganti Yayi Hagnyanawati sarta aja nganti ana wong kang ngerti marang lelakoning Setija. Mula tumuli tak papanake ana ing gedung gedhah ingkang ora bisa dibuka dening sapa wae kejaba Munarindra ing Trajutrisna Prabu Setija Buma Narakasura. Lan nalika semono aku wis nate sak pejagong kelawan Yayi Hagnyanawati. Dheweke tak tari apa to sababe lan panyuwune apa supaya gelem leladi kelawan Setija. Nalika semono Yayi Hagnyanawati matur kelawan panjenengan ingsun kaya ngapa kageting rasaku. Bareng Yayi Hagnyanawati matur yen to dheweke kepengin digaweke wujuding margagung saka Trajutrisna nganti tekan Ndarawati mongko tanpa menggok. Nuwun sewu. Menawi namung wujudipun margagung kemawon, kekilapan menapa saha kekirangan menapa Gusti kula anak Prabu Setija. Kula kinten boten badhe nelasaken Banda Prabaya negari ing Trajutrisna. Paman wonten dawuh yen bab perkara Banda ora bakal tak itung. Nanging margagung ingkang anjuk ana ing negara Ndarawati mongko lempeng tanpa menggok kuwi ratas Astana Gadamadana. Monggo Astana Gadamadana kuwi papan pesaryaning darah Mandura. Yen to nganti tak terjang kaya ngapa dukane Kanjeng Rama lan kaya ngapa dukane Kanjeng Prabu Mandura. Mula perkara iki wajib ndak pitung, wajib ndak gelar, ndak gulung, lan wajib dadi pirembugan antaraning para pinisepuh negara ing Trajutrisna. Aja nganti keseluruh dalan sing kleru apa sing tak tindakake mundhak dadi gara-garaning jagat Trajutrisna lan jagat Ndarawati. Paman pancen ngono. Pyak. Nuwun sewu. Sunda inggih kula ingkang sowan sinuwun. Gawe kaget tanpa tinimbalan kowe sowan. Ana wigati apa? Mugi andadosna ing kawuningan sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Ami Sunda diagung pangaksami. Menawi atur kula ingkang sakmangke adamel kejot penggali paduka. Lho. Gawe kaget penggali ingsun ana wigati apa? Nalika semanten kula nedheng miling-miling angrondani negaring Trajutrisna. Lampahipun ing abdipun Ami Sunda dumugi wonten ing Taman Negari ing Trajutrisna papan gedung gedhah. Papanipun Gusti Ayu Hagnyanawati ingkang garwa. Kagiat raos ing manakula jebul wujuding gedung gedhah sampun boten wonten. Nalika semanten tumuli kula wantun-wantunaken mlebet wonten ing taman niti priksa kawontenanipun taman. Mugi andadosna ing kawuningan nalika kula jumugi wonten ing taman jebul nuwun sewu nggih. Bilih ingkang garwa Dewi Hagnyanawati sampun runtung rerentengan kaliyan satunggiling priya. Maudara wonten timbalan ing adhawuh. Apa pancen kepara nyata sing mbok tingali mau? Ih, mboten klentu. Menawi ngantos klentu jangga kula ingkang kinarya lintu. Ami Sunda mbok menawa pancen ana abdi dalem priya ingkang nderekake marang tindaking ratu Gustimu yaiku Yayi Dewi Hagnyanawati. Waduh, nyuwun pangapunten. Menawi abdi kula menika kathah ingkang tepang jer kula sampun dangu suwita wonten negaring Trajutrisna. Menawi kula nyebat asma menapa paduka mboten kejot ing penggalih. Sapa Misunda? Sapa sing wani bareng karo garwaku? Monggo papan ingkang dituju menika patenggan inggih menika pesaryanipun ingkang garwa. Lho. Pesaryaning garwaku kok dadi renteng-renteng karo wong lanang. Sapa sebutno? Inggih nyuwun pangapunten. Sareng kula tingali nyuwun pangapunten lho sinuwun. Mboten pangling inggih menika ingkang rayipun Raden Samba. Samba inggih. Wah, parah. Wah.
jemuntap lirik netap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon caka wadanani rombaranang nyuwun pangapunten sinuwun sedaya kula aturaken menika jumbuh kaliyan ingkang kula sumerepi. Woh ladalah. Mboten nginten babar pisan bilih ingkang ngrayi Raden Sambawatu nang idak-idak dhateng Kanalindran Paduka. Wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun kadang sepuh ingkang mboten badhe ical salaminipun gesang. Menapa inggih Paduka tasih badhe paring pangapunten dhateng ingkang rayi anggenipun sampun wantun angewat dhateng garwa Paduka. Ingkang sampun wantun ngregeti dhateng saliranipun ingkang garwa. Samba! Dadi grojokan. Waduh Rekyana Pati kados pundi? Malah sajaipun sampeyan Rekyana Pati teka damel murup penggalipun Prabu Stija Boma Narakasura. Ya ben pancen tak jarak. Nek ora ngono ndak ora ana pancatan. Nggonku bakal gawe geger antaraning Traju Trisna karo Ndarawati. Ayo padha didelok babaring lakon Misunda. Monggo kula dherekaken Gusti Pati. Nyono babar pisan lha kok dadi tekan semono gedhoamu. Nggonmu wis wani ngorek-orek marang pasuryaning kadang tuwa kowe ngidak-idak malah ning Kanalindranku. Lah kok dadi kowe muta tuli yen kuwi mbakyumu dhewe, Samba. Samba. Kowe tegel karo kadangmu tuwa, Samba, adikku cah bagus. Kowe aja mlayu, Samba, ayo temonono kakangmu yen pancen kowe lanang tenan, Samba. Wonten timbalan ingkang adhawuh. Apa ya tenan sasuwene kowe iki dadi garwaning Kakang Stija, kowe urung tau didumuk karo kadangku tuwa. Sepisan kemawon dereng. Tenan, inggih saestu. Ateges aku sing pisanan to ora ngono to kuwi? Saking ageng raos tresna lan panjenengan anggen kula njagi menika ngibaratipun kados sampun boten kirang-kirang supados sak mangke kula menika sampun ngantos dipun jamah dening Kakang Stija Boma Narakasura. Jagat Dewa Bathara.
Lah iki ning kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Ning kene iki bukti kasetyanmu marang aku. Ing atase kowe kuwi digarwa dening Ratu Gung Binathara. Lah kok dadi nggonmu nyekeli tresna nganti kencenge ora jamak kelawan Samba piye? Mula tak imbangi kasetyaning tresnamu kanthi cara nggonku wani angewat sarta nggonku wani anggebang lawan garwane kakangku dhewe. Iki pitukane ora enteng lho Agnyanawati, pitukane ora enteng. Yen nganti kakangku iki ngomongko ngerti Kakang Prabu Stijo kuwi engko pirsa. Saora-orane mesti nyawaku ing ditotohke. Nyawaku ing ditotohke. Agnyanawati. Agnyanawati. Sapa? Suwantenipun Koko Prabu Stijo mati. Aku mati aku. Aku mati iki aja sembrono iki. Nek nganti Kakang Stijo tekan kene iki aku mati tenan. Mati aku delikno. Mbok inggih sampun dipun adhepi kemawon to Raden. Badhe mlampah wonten pundi malih, badhe menggok wonten pundi malih. Nek pancen panjenengan ki tresna lair batin karo Agnyanawati yo nek tenanan yo ditatahi nyawa yo dilakoni. Nek sampeyan ngantos dipun pejahi dening Kakang Stijo kula mboten badhe kantun. Kula nderek pejah bela pejah badhe nganyut tuwuh. Perkara nggon lalu kuwi gampang ning le isen iki lho. Le isen iki lah kaki kakangku. Aku tak ndelik sedhela sampun menawi panjenengan menika badhe singidan ateges Raden Samba menika mboten lahir batin. Ateges Raden Samba menika mboten tresna kaliyan kula. Beda menapa panjenengan dumugi mriki ngeboti katresnaning nyatane sampeyan jireh getih wedi mati. Agnyanawati. Agnyanawati ora tau buka korine keparat kowe. Anggro sesumbar lindho buming gonjeng kumalu tukundur katop lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kula ngaturaken bekti konjuk sinuwun. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula konjuk Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungur. Wah. Waduh. Lah kok dadi abote kaya ngene lakon ting tak sandhang. Jebul kon ora laladi karo aku. Saknyatane pancen kowe mendem rasa tresna karo wong liya. Agnyanawati. Agnyanawati. Kebangetan nggonmu ngorek-orek karo pasuryaning Ratu Trajutresna. Kebangetan nggonmu ngorak-arik karo atiku. Kowe wengis Agnyanawati. Kowe kejem karo bojomu dhewe Agnyanawati. Koko Prabu. Seminten kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu. Mulai badhe mejahi. Tuhan badhe ndawaken pidana sampun ngahan Kakang Mbok Agnyanawati ing pranyata Kakang Mbok menika mboten klintu. Nanging ingkang rayipun Samba ingkang klintu. Adikku Adikku wong bagus. Adikku Samba. Kowe tak tresnani lahir batin.
Nadyan Setija wis ngerti sejatine aku iki putra pupon saka Nata Indrawati nanging gedhening tresnaku karo Kanjeng Rama. Nganti kowe ingkang pinutrakake dening Sinuwun Ndrawati wae tak aku adi tenan. Lah kok dadi kaya ngono lakonmu. Lah kok dadi kowe memek matamu Samba. Kowe picak. Kowe bagus ning matamu ora weruh. Kuwi mbakyumu. Kuwi mbakyumu. Apa jagat iki mung sagodhong kelor? Donya iki akeh wong wadon sing ayu, akeh wong wadon sing pantes minangka dadi jatuh kramamu. Lha kok dadi kowe tegel ora arek jagating Setija. Iya. Kula nandhang kalematan Koko Prabu. Mila dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe selak. Ya lumrah. Ya lumrah. Kowe keluputan tumrap negara Trajutrisna ora ana hukum sing pantes tok sandhang kejaba mung tak hukum gantung kowe tak pateni. Ning apa ya rampung? Apa ya rampung? Yen kowe tak pateni Kanjeng Rama mireng, mesti aku didukani dening Kanjeng Rama, gedene aku bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Samba, piye? Piye carane kudu nengahi lelakon iki? Inggih. Kula sampun ngakeni kalepatan sinuwun kula ingkang nglepap. Sinuwun sampun ngantos Raden Samba ingkang dipun pejahi. Upamiya kula kapatrapana pidana ingkang pantes namung kejawi amung dipun hukum gantung kula ugi nderek pejah. Hanyanowati. Wonten dawuh. Kowe menengo cangkemmu. Nggih. Menengo. Matur akeh-akeh ora ana gunane kowe mbela karo awakmu. Kowe mbela karo awakmu kanthi dasar katresnan. Katresnan karo adimu. Ya si Samba ya adiku iki. Wis ora ana gunane. Menengo. Inggih. Iki sing ditanting mung atine Setija Bamanara Kasura. Piye nggonku kudu ngadepi marang lelakon iki? Yen aku nggunakake tata hukum pernatan hukum adil negara ing Trajutrisna, adhiku mesti bakal nampa paukuman ing kesakmurwan. Ning apa ya lelakon iku bakal rampung yen to Samba wis tak hukum, gedene hukum pati. Mula aku kudu iso nengahi lelakon iki ing sak traju, sak bobot, ing sak timbang. Aja nganti abot sisih. Samba, Wonten dawuh. Hanyanowati, Kula wonten dawuh. ku tak takoni wong loro. Inggih. Kowe seneng karo mbakyumu? Inggih. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih. Ayo wangsulan. Inggih, tresna Prabu. Lahir batin, Lahir batos. suwi nggonmu tresna. Sampun dangu. Hanyanowati, Wonten dawuh. kowe tresna karo Samba. Menawi mboten tresna, kula mboten nglampahi sak tataning tiyang jejodhoan. Ku rasa to critake. Bar nyebit-nyebit rasaku meneh ya. Inggih. Sing tak takoki mung perkara tresna. Inggih. Inggih, tresna Lahir batin, lahir batos. upama Samba tak patrapi paukuman. Kula kedah manjing ugi dipun patrapi paukuman. Yen Samba tak pateni, Kula badhe nglampus diri pados margining pejah. Samba Wonten dawuh. Baliyo. Baliyo ning Ndrawati. Inggih. Baliyo ning Ndrawati, kowe nyuwuna pangestu karo wong tuamu, Kanjeng Rama Prabu Ndrawati. Matura yen kowe seneng karo Hanyanowati. Koko Prabu. Wis to, ora usah nangis. Inggih. Yen Kanjeng Rama mengestuni kowe dhaup karo Hanyanowati sing ngragati Samba utawa kowe karo Hanyanowati sing ngragati Setija. Samba dhaup karo Hanyanowati sing ngragati kadangmu tuwa ing Trajutrisna. Aku sing ngragati, aku sing dhaupke, aku sing dadi seksine. Iki gedhe atine kadangmu ing Trajutrisna. Nyuwun pamit, ndang lunga. Inggih. Sinuwun kula kados pundi? Trajutrisna mbutuhke wong wadon kaya kowe iki. Melu karo calon bojomu. Inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Wong Prabu. Wis bali ya cah bagus. Bali yo. Mundhak selak ganti rasaku marang kowe, mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi nangis.
Inggih rumiyin, lha kok dados mekaten anggen paduka nengahi perkawis menika. Paman pancat mun matur apa? Apa kurang adil, apa kurang bener? Nggonku nglakoni lakon sing kaya mangkene mau. Inggih, adil lan bener tur bijaksana. Namung nuwun sewu tumrapun tiyang Traju Trisna sami kemawon sampun dipun ciprati rah letuh kaliyan ingkang rayipun Samba. Dewi Agnyalawati menika prameswari lho. Dados patuladanipun para kawula sak negari Traju Trisna kok lampah bidang mongko kaliyan rayi piyambak. Lampah sedheng kaliyan ingkang rayi piyambak. Lho nyuwun pangapunten. Pasuryanipun paduka anak Prabu Stijo menika sampun dipun idyak-idyak dening Raden Samba. Makutha negari ing Traju Trisna ingkang paduka agem menika sampun kecipratan letuh, kecipratan reget saking pakartinipun ingkang garwa Dewi Agnyalawati. Menawi jagat menika kathah priyantun kakung ingkang pambekipun kados Prabu Stijo, tartemtu kathah ingkang sami lampah bidang kathah ingkang sami lampah sedheng dhateng priya sanes. Amargi garwanipun utawi guru lakinipun boten tumindak menapa-menapa. Lho nuwun sewu, Paman, wonten dawuh. Kowe arep guneman apa wae sakarepmu? Ning pancen iki ingkang tak temtokake kanggo lakoni Si Samba lawan Agnyalawati. Aku ora apa-apa, aku ikhlas. Kala mangsa Stijo bisa golek bojo ingkang luwih ayu tinimbang Agnyalawati. Wis ben nek pancen adhiku tresna men dilakoni, nek pancen adhiku seneng men dilakoni. Lho nuwun sewu, garwa menika sigaraning nyawa. Menapa inggih panjenengan badhe ngiklasaken ingkang garwa dipun gandeng dening Raden Samba? Nuwun sewu, dipun rangkul dening Raden Samba tuwin nuwun sewu tutukipun ingkang abang kados mekaten dipun cecep dening Raden Samba. Ora saged kang guna meneng. Inggih. Ngestakaken dawuh. Misunda wonten dawuh. Mrene yo. Nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Budhalo ning negara Ndarawati. Inggih. Nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Oh inggih, ngestakaken. Isining nawala kuwi tak jarwani lamun isining nawala mung kepengin bareng sak lakumu sowane adhiku Samba lan Agnyalawati. Ndak suwun-suwan ana ing negara Traju Trisna. Sendika ngestakaken dawuh. Aja nganti mbok kapak-kapake adhiku Samba lan garwaku Agnyalawati. Cukup nawala iki aturna marang Kanjeng Rama Prabu. Yen Kanjeng Rama Prabu wis nyurasa isining tulis sajroning nawala, kowe bakal ngerti apa karepe Stijo. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Mangkat dina iki Misunda nyuwun pamit tambahe itu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sunda wonten dawuh Gusti Patih layang mau ndi lho badhe menapa wis ta kaya ngapa inggih bukaan lan surasanen nyuwun pangapunten kula mboten wantun yen ana dukane aku sing nyandhang aku sing bakal nampa dosane. Waduh
Dos pundi to menika? Ora usah ngeyel, Kaki. Inggih ngestakaken dawuh. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi. Piye isine? Suraosipun sinuwun Setija anggenipun nyuwun pangapunten dhateng ingkang Rama sinuwun Darawati. Krana sampun dukani dening kalian Raden Samba lan Dewi Agnyanawati lan sinuwun Traju Tresna sampun ngiklasaken. Dewi Agnyanawati ginarwa dening Raden Samba malah sakmangke upacara dhawuhipun dipun suwun wonten garing Traju Tresna. Dimul wonten sak ngandhap piyambak kula kedah lampah sareng kalian Raden Samba lan Dewi Agnyanawati sowan dhateng negari Traju Tresna badhe dipun kepiyakaken dhawuhing pinanganten. Wisudha wonten dawuh kowe nayaka, kowe punggawa Traju Tresna, saiki aku tak takon karo kowe, ana lakon kaya mengkene kowe melu isin apa ora? Inggih. Wangsulan. Inggih, sejatosipun lingsem. Krana Prameswari kok tumindakipun kados mekaten, dudu perkara Prameswari sing tumindak kaya ngono. Yen Gustimu Dewi Agnyanawati tumindake ora patiya salah, ning sing picek mripate, ora nyawang karo kahanan, ora weruh karo kadange tuwa Raden Samba, menungsa kaya ngono. Kaya ngono kok putrane sinuwun Darawati titis Sang Hyang Bathara Wisnu, Wisnune ngendi aku tak takon. Apa ora tumurun lan ora dinehi pangguluwenthah sing becik karo bapakne. Anak ratu Gong Binatura kok tekone sak ngisoring delamakan. Kelakokane jijiki. Wani ngewat karo bojone dulure tuwa. Wah, pancen iblis tenan. Kula kok suwe-suwe melu mangkel, yen pancen rasamu mangkel karo Raden Samba. Nggonmu ngirit Raden Samba karo Dewi Agnyanawati. Yen bisa mbok piloro ning dalan. Aja nganti dheweke wutuh tekan Traju Tresna. Menawi wonten dukanipun Prabu Setija, aku sing bakal nanggung. Wae nggih, setika ngestaken dawuh Gusti Patih.